Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Pon 17 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kawilujengan pinasti. Para adiyuswa, nalika kekesahan wonten tiyang ingkang remen nitih sepur awit jaminan wekdalipun pasti. Punika kelampahan awit sepur punika transportasi ingkang pikantuk prioritas. Milanipun nalika methuk utawi mapak jaminan badhe dumugi ing wekdalipun pasti tamtu ngremenaken awit nggadahi pengajeng-ajeng ingkang pasti. Bab kapitadosan ugi mekaten, kita kagungan pengajeng-ajeng ingkang pasti. Bilih Gusti Yesus badhe rawuh malih. Rawuhipun Gusti Yesus saperlu ngadili jagat sarta mujudaken kawilujengan kangge umatipun. Pengajeng-ajeng punika tuwuh saking kasunyatan bilih Gusti Yesus sampun ngawonaken pati. Krana pengajeng-ajeng punika sipatipun pasti, pramila kita kedah nyawisaken gesang kita ing wekdal antawisipun rawuhipun Gusti Yesus ingkang sepisanan lan kapindho. Jabur 9:8 nedahaken kepastianipun Gusti makarya kangge kawilujenganipun manungsa. Malah kepara Gusti sawun ngrimati umatipun kanthi tresna lan adil. Milanipun Jabur 9:8 ayat 3b ngendika, "Sakaing poncoting bumi wis padha weruh marang karahayon kang saka Allah kita." Para adiyuswa, kita ingkang pitados dhateng Gusti Yesus ugi nampi kepastian kawilujengan. Kita gesang ing kawilujengan lan keadilan saking Gusti. Pramila kados dene juru Jabur, monggo ing wiwit dinten punika kita paring paseksi tumrap sedaya kesaenanipun Gusti dhateng kita. Lumantar paseksi kita ingkang kalambaran sih rahmat kawilujengan tiyang sanes ingkang pitados ugi sami nampi kawilujengan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika bilih kawilujengan saking paduka kawilujengan ingkang pinasti. Monggo perkawis ingkang mekaten dadosaken kawula suka bingah lan pasti nderek paduka, pasti ugi sesarengan kalian paduka wonten ing swarga. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring pitulung. Mirunggan kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Pugeran Bapak Winarto, monggo Gusti paduka ingkang makarya, paduka ugi ingkang tansah paring kegiatan bagas kesarasan ingkang wetah. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Pugeran kawula pitados paduka ugi badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken sedherek kawula Dia Ayu Arinda ing Purwodadi ingkang wedasa mangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah maringi kegiatan matemah operasi menika dadosaken inggal nampi wetahing kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wiwik Susilowati GKJ Muntilan ingkang wedasa mangke nembe ngadepi perkawis awrat. Kawula pitados menawi paduka mboten badhe negakaken. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Pugeran Bapak Bambang Sugiri lan Bapak Rakino. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo, monggo Gusti paduka ugi ingkang reksa lan maringi kegiatan linuwih matemah inggal nampi wetahing kesarasan. Mekaten ugi
Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Antp Adum Tresno Agape Salatiga. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan, lan kawula pitados paduka ugi ingkang badhe ngluperaken berkah-berkah bagas kesarasan. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Asrori wilayah 7 GKJ Magelang. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika putra mantunipun Bapak Kris Susianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang. Monggo Gusti paduka ingkang makarya mademah Bapak Andika menika inggal nampiya wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang ngiyataken lan paduka ugi ingkang maringi bagas kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku ingkang ugi nembe nandhang sakit. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Pugeran. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Kawula pasrahaken Bapak Wiryo Sumarto ing GKJ Telepok, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita
renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung sumangga.